Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jenengku Nesa, kelas 3B absen 28. Aku arep maca Mbah Tanu Getun ora sekolah. Mbah Tanu esuk kuwi teka menyang omahe. Iwan dheweke nggawa amplop sing wis ana prangkone. Iwan sing isih nyapu rada kaget. Mbah Tanu nyedaki Iwan. Wah, aku entuk layang jajal wacana prentahe sinambi, nyedaki Iwan. Halah Mbah, sampeyan napa mboten saged maos? Pitakone Iwan sinambi. Nyelesapune, upama aku bisa maca ora tak gawa mrene. Kandhane sinambi lungguh ing tlundhangan ember. Olehmu maca sing bener lho, Wan. Aku aja kok apusi. Boten, Mbah. Iwan banjur macane layang saka anake sing monggo. Ing Samarinda Mbah Tanu ngrungokake katon yen ngematke banget. Wis Wan, matur suwun banget kadone bareng rampung diwacake ya. Ngene iki lho Wan, wong kuwi yen dek biyene lumo biyen ya wis ana sekolahan, nanging aku wegah sekolah. Bapak ibuku wong sugih, aku pilih enak-enak dolan. Bareng saiki lagi ngerti gunane hak sekolah. Saiki aku getun banget. Sampeyan tumbas HP mawon, Mbah. Dadah ibune Iwan nyedak. Halah kok HP? Apa HP rak